Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Jamaah Alifian, paketan gak ada, akhirnya Wifian akan membukakan setan plus 62 malam. Mari kita saksikan. Assalamualaikum. Salam. Washington ini kisrate. Lo isinan. Nggih. Negator. Monggo mriki. Monggo. Si badhe tanglet monggo mriki merapat. Jadi tangletan iki. Pun bener siap. Assalamualaikum. Aman. Waalaikumsalam. Sinten iki? Oh Isam. Arem. Jangan asli ngalam tadi. Oh Isam. Oh isi direk setani. Tenang. Anak. Napa niku? Jenengan anu pundi? Napa menang pundi? Aku teko kono. Rene. Nih, Teko kono. Rene. ada omah berarti. Aku. Rene. Aku teko rene. Rono. Yang mau nyertok yo. Oleh rondo. Loh. Jenengan niku bangsa jin kok senengane rondo. Ayah siki. Warga plus 62. Ngalamania. Setane Kadit modern iki. itreng. Asli Malang iki rek. Oh iya Sam. Monggo sing mbak ditanglet. Jenengan nakame napa, Mbah? Manganku. Hamburger. Man kembang. Wis gak jaman man kembang. Kok pecel, Mas, kok pecel. Ah, level si an. Siap. Jenengan soge nggih, Mbak. Oke aku nonton. Boleh nomah kono. Pundi gedean jenengan? Ya mrono ya mrene om aku. Udah jelas nek ngoten. Iya. Terus kok goblok. Lah lek aku pinter. Dhisik aku wis dadi menteri. Terus. Jenengan ndak dados napa? Wis perkara goblok aku ngene iki dadi jin. Tapi wong goblok kan pas jinak. Ya ora Mas. Ngombe apa, Mbah? Ngombeku kola-kola. Sprite. Sprit, Mbak, lek cak niki sprit. Bismillah. Rokokan, Mbak. Apa? Aku belum apa ya? Wah, perokok zaman kok ngene kok rokokan. Wah, Terus, Mbak. tak modern. Kenapa jenengan? Iki lho di Suryane. Mbah. Lah jen rono mrene kok gak ngerti jen rono mrene ya rung. Aku kan di korek. Iya, Mbah. Aku duwe korek. Genteng. Di, Iki Enak, Mbak. seger kok. Tak rokokan selema ya. Umak-umak ini asli ngalam barang. Asli lari ngalam kabeh niki. Nek ndelok Arema gak tau pedhok aku. tribun pira, Man? Aku ngancani wasit. Ya boleh ngono, Mbak. Mafia iki. Regane kene-kene ndukur kabeh, Mbah, gak ning isor, Mbah. Lho, lek aku kan nang ngawang, beda karo umak-umak. Oh, ayas. Ane wis Item. sampean jin, Mbak, beda Beda ta. ta. Arek mlebu mbayar sampean arek mlebu. Gak ketok sampean, Mbah. Nang kono ya mbayar rek aku rek. Bayar opo gak Bayar ketok. opo? Ya nggih karcis nang kono. Lah kok iso? Yo, gak
korekku mek situ iki. Sing larang nang kono iki koreke. Sih, Mbak. Wis rada anu kae. Aku gak karaoke rek. Terus Kan tribun-tribun. terus, Mbak. Halo, gue biar nggak lo mau bang. Aku karaoke anu panjen menjap lho. Setan boy. Ruwet setane ruwet. Buat Anu, dahare napa nggih, Mbah? Jenengan. Sate. Pizza, burger iki ndek Malang kono. aku. Los Mbak yo, sampai awan ya Mbak yo. Mek Donald bebek iku mek Donald kono. Iya, aku mangane opo dupo kembang gak jaman. Lho mboten gliying ta jenengan ngombe-ngombe ngoten niku. Yo titik rek. Los iki, Mbah. Los pokoke. los. Malang mania. Plus 62. Oh, Tapi setane modern lho rek iki rek. Sip Malang. Nang kene aku numpang-numpang wifi iso arek. So iki ning jamaah. Nek jamaah arek iki jamaah wifi iki. Alivia nek ini mbah jenenge mbah. Nang kono data larang. Loh, jenengan Cino kertas data barang Cino apa to asline? Cek. Plus 62 ngalamaninya. Ongis nade. wis nada nggih Bang. Kula Oh nggih iya Sam. tas ngerti niki lho, Mbah. Oh Estu kula tas ngerti niki lho, nganu jen modern koyo jenengan niku. Basa walian niku suwe mangke. wah wis ayas abad. Bedoro kala wis ikuti Ket kuno kendeng. ongis nade. Nganu Mbah jenengan napa? Apal lagu-lagune Arema niku. Loh. Arema. Bapak nyanyi riyen. Sejati yo. Damel menghibur rekan-rekan iki monggo. Ini. Ami Arema. Aku pengen go bendera ngene rek. Salam satu jiwa. Benderane partai, Mbak. Semangat Di Indonesia. Iya. Tapi aku Arema sing damai. Enggak kati perang-perangan. Enggak rasis-rasis. Kabeh tak anggap dulu. Nu rasis, nu anarkis. No rasis no Oh, anarkis. sliding. Iya. Pemene lono kode-kode. Waduh, iku enak iki. Sambungi rek. Sama tak njot delok, Mbah. Apa meneh rondo-rondo? Ya tak mek-mek. Pot iki. Wis seneni wong ta ini. Eh, Tuh, Mbah. darah kene kan rondo-rondo kinyis-kinyisan. Wih, mboten-mboten, Mbah, jenengan udah bangsa jin kok. Lah iya, mboten arep kali jenengan, Mbah. Bangsa. Umure jenengan beda tangi, Mbah. Itu alame pun beda, Mbah. Jenengan lu jin. Sing kok betentet. Eh, golekno aku rondo. Sing kinyis-kinyis ngono. Nah, iya. Ngapusi, jaruk tinggal. Jinira genah iki. Aku dadi jin kan gunane. Repot musuh warga plus 62. Hanya hiburan semata, jangan dimasukkan ke dalam hati. Kalau ada salah kata, mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.